Rakyat kalau wis seneng. Kowe pancen bener, urip iki perlu keseimbangan. Ayo, mari kita lihat apa sing iso kita lakukan bersama. Matur nuwun Gusti, kula siap sinau lan ngadeni. Assalamualaikum para sedulur. Saiki aku wis dadi ratu, nanging aku isih durung ngerti apa sing kudu dilakoni. Wah, Petro, kowe saiki dadi pemimpin. Sing utama kowe kudu adil lan bijaksana marang rakyatmu. Nanging Bagong, aku ora tau sinau bab ratu. Kira-kira apa wae sing kudu dikuasani. Kowe kudu ngerti dengan undang-undang ngurus perangan rakyat lan jebul keamanan negara. Yen ngono aku kudu sinau saka ratu sing wis sukses. Sampai aku dadi panutan. Ratu tresna contohe. Diwengi pinter ngatur negara lan tansah ngatekake kebutuhan rakyat. Rasa wedi iki isih ana Bagong. Yen ana masalah aku iso bingung. Tenang wae Petro, rakyatmu bakal ngewangi sing penting. Kowe kudu tansah membuka dialog kanggo wong-wong. Matur nuwun Bagong. Aku bakal nyoba dadi ratu sing terbaik kanggo rakyatku. Ayo kita mengikuti perjalanan ini bareng-bareng rakyatku. Aku bakal nyupakake